Saksampunipun risang temanten kakung lumebet wonten ing madyaning bahagia. Keparenga panjenenganipun pangadi busana ingkang kaleresan den pandhegani panjenenganipun Mbak Vita Make Up. Saged kepareng hamar titisaken risang temanten putri Kenyo Ayu. Siti Islahus Saktiah SH saged mandhap saking Sitinggil Binaturata. Katingal pangomyong ing risang temanten kakung ingkang mijil saking laladan Pulung Rejo. Panting pancorot busananipun pangomyong ing risang temanten kakung ingkang katingal hangagem busana maneka warni. Sajaipun badhe kaleksanan tumapak ing adicara dauk keparenga panjenenganipun pangadi Wirapeta Swara saged hanggantos salah setunggaling gangsa arupi gangsa Kebugiru. Nggih yen pangapunten. Kanthi jemlenggunging ungling gangsa ingkang dipunaturaken pangadi Wirapeta Swara. Pratandha dhawuhipun risang temanten sarimbit ingkang sampun kepareng paripurna samya abebalangan, ambalang gantal, ambalang suruh-suruh matemurose. Yen pangapunten kaleresan panjenenganipun kadang pisan sutresna menika mijil saking laladan Blok D Giripurna. Yen pangapunten sak sampunipun risang temanten sarimbit kaleksanan tumapak ing adicara dauk. Risang temanten putri ingkang sampun kepareng anjengku katingal sumembah astanipun. Duh Kang Mas, ngaturaken sugeng rawuh Kang Mas lan ngaturaken sugeng pinarak Kang Mas. Ngaturaken bekti kula kunjuk Kang Mas lan bekti kula katur Kang Mas. Sak sampunipun risang temanten putri anggenipun anjengku katingal sumembah astanipun. Keparenga panjenenganipun risang temanten kakung sigra hanggedruk wujudipun kanaan Antigo. Kanaan Antigo padha pecah saknalika. Pratandha risang temanten saribit pecah saking panggulawentahing Rama. Pratandha risang temanten saribit pecah saking panggulawentahing ibu saged manjing jeroning pribadi. Saksampunipun kaleksanan tumapak ing adicara dauk keparenga Keng Rama dalageng ibu saged ambayong temanten saribit minggah wonten ing Sitinggil Binaturata. Kairing kanthi leres gending kodhok ngorek. Nuwun sagunging para lenggah para rawuh. Kanthi jemlenggunging ungling gangsa kodhok ngorek. Saksampunipun kaleksanan tumapak ing adicara dauk keparenga pangadi busana Vita Make Up saged hamar titisaken risang temanten saribit badhe kaboyong Keng Rama dalageng ibu kanthi elon-elonan minggah wonten ing Sitinggil Binaturata. Sindur binayang binayang kare tata tataning laksana den wersuh
nurut jumbuh ngendikaning para winasih sarjana sujana ing amyajin mono ing maruta nenggih Ki Hajar Dewantara. Saksampunipun Kanjeng Rama nampi wujudipun selendang kawung ingkang sinulam benang jati ngendikaning tiang sepahipun kekalih nggir anakku cah bagus kelawan cah ayu totno lakuni wong tua meyukir sinten ingkang katingal angrumini lampah nenggih panjenenganipun lari alit ingkang dereng yuswa lari alit ingkang dereng yuswa ingkang katingal kembar pasuryanipun kembar busananipun ingkang saged den wastani patah sak kembaran. Anggenipun Kang Rama dalageng Ibu Amboyong nak temanten sarimbit saben sepecak kandhek saben sepecak manoleh. Kayata bebasan pindha singa lupa. Saksampunipun risang temanten saribit kaboyong Kang Rama dalageng Ibu minggah wonten ing Sitinggil Binaturata keparenga panjenenganipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu saged anglenggahaken putra putrinipun wonten ing kursi gading dampar kencana sinami denggo panjenenganipun Kang Rama dalageng Ibu anglenggahaken putra putrinipun wonten ing kursi rinenggo kagem panjenenganipun Bapak Ibu tuwin pangombyong ing risang temanten kakung ingkang mijil saking laladan blok D Giripurna mbok bilih maksih wonten ing samping kanan kirinipun wisma bahargian mugi kepareng saged lumebet wonten ing madyaning bahargian saged kepareng anglenggahi wonten ing papan palenggan ingkang sampun samakta